Ketoprak iki cara sasi iki. Lakon ngene terus lenger kabeh. Lakon ra ngene rupane kok dijaluki ngalor ngidul ae. Ngrasakno sing nanjap ya. Andani kok. Mana roh kowe asu kok. Ngene iki sing raro jare ketoprak kok lakone ngono ae ra liyane iki. Padahal ya jalukane sing di omah ya jalukane sing nanjap. Ora usah gatek. Iya, sing baku tetap seneng nggih, Bu. Tetap terhibur nggih, Bu. Mreksani ketoprak sing penting seneng atine wong jenenge lunga golek hiburan, ndak ngoten ah. Nuwun kepareng kula matur atas nama Nalendra ing Gading Kencana hamiji marang panjenenganku kinarya KPU pemilihan ratu ing Keraton Gading Kencana. Janji kula badhe tumindak adil ingkang saadil-adilipun. Sing menang kula menangaken, sing kalah kula kalahaken. Mbok bilih kula nerjang sarak utawi nerak tatanan KPU, kula siyaga dipun hukum, dipun pojot palenggan kula minangka KPU. Kepareng kula hanata piranti pemilihan. Nyuwun sabiyantu kursi wonten ngajeng. Kursi ing mangkenipun keaturan lenggah para calon ratu ing Gading Kencana. Perlu kula aturaken bilih calon ratu didasar putra dalem patutan Prameswari Pangeran Heru Susendor, Pangeran Heru Sariman. Kondangipun kanthi asma Pangeran Susendor, Pangeran Darpo Sariman. Mulih srawungipun calon Nalendra wonten ing Gading Kencana kepareng kula hangaturi Pangeran Susendor minggah wonten ing pendopo Gading Kencana kanthi tengara kairing gangsa Kebo Giro. Atas nama Pangeran Susendor sampun wonten pendapi Gading Kencana. Injil kaping pindho pendukung Susendor. Sendor. Yeah! Sendor. Yeah! Cukup.
ing Gading Kencana. Calon saklajengipun Pangeran Darpo Heru Sariman. Miyosipun calon Heru Sariman kanthi kairing disco mania. Tata cara panyengkuyung Pangeran Susendor mboten bareng hanya ruwuwus giliran Pangeran Sariman minggah pendopo. Tengoro yel-yel Pangeran Heru Sariman 2 kali. Hitungi, si, tunggu. Aku punya anjing kecil. Oh, bernama Heru. Dia banyak air. Aku senang menjadi Heru. Kuk. Kuk. Ayo mari cari Heru. Kuk. Cukup. Panyengkuyung boten bareng siji lan sijine ganggu tanjuk marang sapa ae sing ganggu calon liyane kena sanksi diskualifikasi. Saklajengipun ing mangkenipun badhe wonten undian pengambilan gambar. Undian pengambilan gambar kersane mboten meri diundi sing nomor sinten, sing nomor loro sinten. Kepareng kula nyiapaken pirandinipun. Udian. Piranti Andrian nomor pamundutan gambar. Monggo menawi ing mangkenipun pikantuk nomor berdasarkan undian pengambilan. Nomor 2. Nomor pinten? Nomor 2. Nomor 1. Katuran pirsa Pangeran Susendor pikantuk nomor kalih, Pangeran Heru Sariman pikantuk nomor 1. Tegesipun pengambilan undian gambar Pangeran Sariman langkung rumit. Nomor dipun asta KPU. Kesepakatan undian mundut ingkang langkung rumiyin nomor 1 Pangeran Sariman. Monggo milih piyambak. Monggo Pangeran. Asisten. Monggo dipun bikak sareng-sareng. 1, 2, 3. Sariman, guguk. Sariman, guguk. Sariman, guguk. Sariman, guguk. Sendor gajah. Sariman, Sariman, asu. Sariman, asu. Sariman, asu. Sariman, asu. Asu. Sariman, ampun nesurien. Sesuai undian gambar gede saged dipun kanthi wonten pendopo wonten wingking calon masing-masing. Sendor gajah. Sendor gajah. Sendor
Cukup. Monggo, keaturan enggak? Hidup Sariman. Hidup Sariman. Gambare Asung. Cukup. Adicara saklajengipun visi misi calon wekdal winates sami antarane gambar gajah, gambar asu. Dumawah giliran Pangeran Susendor ngaturaken visi misi sak cekapipun nyumanggaken. Ayo pendamping siap semuanya. Pendamping siap. Mas, iki apa do medun iki lek kok iso geger. Maksudnya pendamping. Maksudnya pendamping di belakangku. Asu. Terai gambar masuk. Melek jahe ora padha. Asune kok ngadeg ngene. Iki mangono sing ngene. Sendor ning gajah jarene lho malah. Oh, kacau. Hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabeh rakyat kabeh rakyat jarene kon tegas. Alhamdulillah. Wala haula wala quwata illa billah amma ba'da. Kabeh rakyatku ing kraton Gading Kencana wilayah Ngerang, monggo sami-sami milih calon nomor 2. Gambare ojo lali sendor neng gajah. Sendor gambar gajah. Aduh. Misi goreng misi menawi sampeyan sedaya milih kula gambar gajah. 3 programe sendor makmurno rakyat Ngerang. 1 bakul kipas iki lha apa? Coba tutupi. Aku rohku ngantek bakul kipas kan kok cong-cong. Lah ketutupan ngene sing roh bakul kipas e. Bocah cilik-cilik sing dereng sekolah. Di sekolahno. Wong umum, sekolah umum.
sing ora umum sekolah ora mbayar. Sekolah ora mbayar ijeh diwenehi ora MBG. PKS. Napa niku PKS? Panganane kekno sendor. S. Contohnya niki. Niki mboten sekolah gratis. Sekolah gratis. Sangu persiswa wong siji tak kei 100 juta. Umum napa mboten? Mboten. Nek ora umum 5.000 wae ya plecong ora ketok. Nek mboten umum siji diwenehi 10.000. Cocok. Sekolah gratis sangu 10.000. Pembangunan ratan sing elek buyari bongkar cor utawa aspal. Sembakau yo sembako ojo tindakno didono Beras. kotrek dono ning isor. Regane. Lagi gak takok regane. Beras 15.000. 15.000 sendor dadi ratu kari 5.500. Gula pira? Pira? 8.000 sendor dadi ratu kari 3.500. Lengo muni pira le? Lengo 10.000. 10.000 dadi 50.000. Beras medun. Gula medun. Lengo kok 50.000 mati kau teko 5 kali lipat. Nggo ngambeli rugine beras karo gula. Standar. Standar. Itulah misi visi saya untuk program masyarakat Gading Kecono khususnya Desa Ngerang. Selamat sejahtera, ojo lali nyoblos. Hidup. Hidup. Sedar. Akhirul kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwasu. Orasi saking Pangeran Susendor sampun paripurna. Orasi salajengipun Pangeran Darpo Sariman. Ketentuan menawi Pangeran Heru Sariman ngaturaken visi misi kados dene Pangeran Heru Sariman pendukungipun mboten ngeru-ngeru pendukung Pangeran Susendor. Sarujuk pramila wekdal sawetahipun kalau aturaken Pangeran Heru Sariman. Sariman asu. Tak boleh kabeh. Eno Sariman asunge alon ae aja banter-banter. Sariman asu. Yen ora cetha asu, karo nek muni asu aja nyawang aku, nyawang iko. Sariman asu. Nah. Sariman asu. Wale. Terima kasih kami ucapkan kepada masyarakat Gading dan sekitarnya dan Ngerang semuanya untuk malam hari ini akan sampai
iki misi-misi apa MC Monata. Iya iya. Leru. Matur suwun. Misi dan misi kula yen kula dadi ratu wonten Gading Kencana, yen calon nomor 2 wau ya apa lah ya iya. Payung nek cuwile ngene. Aku calon ratu, calon bupati kok iso ngomong ngene iki. Yen sing wau sendor jare ratan dibangun dicor di aspal. Yen kula dadi ratu teng Gading Kencana mboten trima kula aspal, mboten trima kocor. Ratan ngantek pantura kula keramik kabeh. Ratan kula keramik. Dadi ning ratan kaya ning omah. Osok baline sing omah jero omah kula ken ganti aspal kabeh. Palikan. Tadi di luar serasa di rumah serasa di luar. Jadi tembok-tembok kalau ganti kaca kabeh. Jadi omah niku ning jero kaya teng akuarium. Jadi tanggane arep piye-piye roh. Arep tumindak elek dilekno, tukaran dilekno. Jos. Hidup! Termeneh. Iya kok. Ketoprak iki sero sasi iki. Lakon ngene terus lenger kabeh. Lakon ra ngene rupane kok dijaluki ngalor ngidul lho. Ngrasakno sing nanggap ya. Andani kok. Mana roh kowe asu. Ngene iki sing ra ro jare ketoprak kok lakone ngono ae ra ro liyane iki. Padahal ya jalukane sing di omah ya jalukane sing nanggap. Ora usah gatek. Iya, sing baku tetap seneng ya Bu, tetap terhibur ya Bu. Mreksani ketoprak, sing penting seneng atine. Wong jenenge lunga golek hiburan, ndak ngoten ah. Saya menika dadi ratu teng Gading Kencana, rondo pinten mawon kula openi. Ojo lali sing dicoblos gambar asu. Jojo wis ana asu. Matur nuwun. Mekaten minggahing visi-misi saking calon Pangeran Darpo Sariman. Saklajengipun janji-janji menawi calon dadi ratu dipun aturaken tim suksesipun. Menawi benjing dadi ratu badhe paring hadiah menapa pramila kula aturaken tim suksesipun. Monggo Pangeran Heru Sariman lagu rupiah. Sakniki kula tak lungguh nggih sikilku sing tengen kemeng. Mergo pirang-pirang dina lakon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi nggih. Nyuwun pangapunten dumateng masyarakat Ngerang sak kukuban bilih wedal sak menika wonten calonan ratu. Jane kula niki pihak ketoprak isin. Mosok lakon kok ngono terus. Saban ora ngerti sorsmet. Dihina. Dikira ora iso gawe lagu. Matam picek kono. Iki hadiah apa kabeh promosi. Gandeng niki ibate wong maca
manut sing bayar. Ning ampun lali gambaripun. Gambaripun. Upami kersa nyoblos dumateng calon kula Heru Sariman, kula hadiahi PCX motor. Deal nggih. Menawi Pangeran Heru Sariman sampean janji dadi entuk hadiah sepeda motor anyar PCX disekseni. Salajengipun janji peparing hadiah menawi calonipun dadi dumateng tim saking Pangeran Susendor ingkang mewakili nyemanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya kemawon, kula lan panjenengan menika sampun pinter-pinter menilai pundi ingkang janji, pundi ingkang bukti. Lah nggih to? Menawi to janjipun muluk-muluk keduren ceblok bosok. Menawi Pangeran Sariman kalih sebetipun menika janji-janji panjenengan montor PCX. Menawi Pangeran Sendor boten namung katok. Namung katok. Saged milih-milih nggih, saged bedakaken montor kalih katok. Pemangkal dene. Duting janjimu montor, janjiku kur kathok lho. Wong ora tetep milih motor. Becek regane piro? 35 juta penduduk Indonesia. Luwih pinter kabeh masyarakat Kerang. Tetep milih kathok mergo apa? Numpak montor ora kathokan. Repot kabeh omong. Malah apik. Montor PCX janji-janji tok mergo janji angel. Wis ngono tok kaya ngono, malah apik jane. Jane apa? Tim sukses katuran wangsul wonten panggenanipun piyambak-piyambak. Sakmenika titi wancinipun pilihan. Titi wancinipun pilihan gambaripun Pangeran Darpo Haryo Sariman, gambare asu. Pangeran Susendor, gambare gajah. Kawula ing Ngerang milih gajah apa asu? Sepisan malih kersane cetha sampean milih gambar asu apa gambar gajah? Susendor apa Sariman? Asu apa gajah? Tak hitung isik, sing gajah 1, 2, 3, 1557. Sing gambar asu 1, 2, 3, 1555. Berdasarkan fakta di lapangan, KPU memutuskan hasil Pangeran Heru Sariman entuk swara 1555, Pangeran Susendor 1557. Selisih 2 suara. Sinuwun menika asilipun pangwaos kula kunduraken Sang Prabu. Ora kena diitung. Wong siji tetep siji. Swara gacek loro. Jane aku iki seneng nek asune sing dadi ratu. Asu sampe asu. Mergo menungso karo asu iki apik asu. Asu nak diopeni manut karo bendarane, karo menungso. Nak diopeni biasane malah gawe lara ati. Hidup! Sariman! Asu!